Jawane duwe kabeh. Dadi apa ae teko mrene dileker wong Jawa. Duwe kabeh. Apa? Alat musik duwe wong Jawa. Jak musikan duwe. Wong Arab duwe terbang, gampang gawene terbang niku wong meng kayu karo kulit ngono. Kayu karek ngethok keruwake template kulit paku beres. Eropa duwe musik gitar, gampang gawene kayu karo tali tok. Nek wong Jawa duwe musik akeh kaya ngono. Jenenge gamelan. Terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan maju dan penguasaan metalurgi mapan mampu membuat alat musik dari logam. Mas'ulun an ra'ayati. Sampeyan ditakoni tanggung jawabe antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Lha mula wong kene niku nderek niku. Padahal kula niku seneng lho delok Indonesia iki mulai bangkit. Ya lalu waton, ya lalu waton, ya lalu waton. Seneng kula niku. Ngono, melampaui anu tentara iki bintange 5. Polisi bintange 5. Banser iki bintange 9. Negara tahun 500 ono kanjuruhan 600 ngadek Mataram ning Dieng on pinter mulane wong Jawa niku ketekan Islam niku mau dikei model Islam nopo mau gaya siap nompo wong Islam nggawa selawat dadi selawatan wong Jawa ya seneng mawon wong sadurunge ketekan selawatan wong Jawa niku senengane nyanyi wis ket biyen. Mula ana selawatan kok lagu-lagu, ya seneng mawon pancen hobine wong Jawa niku nyanyi. Iki turun ketekan Islam. Meruk mentok nyanyi, dok mentok tak kandhani, mentok kok dikandhani. Meruk lintang ngono, ya ning tawang ana lintang cahayu. Meruk pipa niku lho nyanyi, tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Jawa niku. Sak senenge bahkan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya gak ana wong duwe. Menawa tembang khusus teke wong Jawa, tembang top namine tembang silit. Dene ora wong Jawa ora duwe tembang niku demok silit, gudi kenayo kendang jebol. Lah mulane ketekan selawatan ngono, yo wis seneng ae dikeki apa selawatan model berjanji yo heeh. Model Simtu Duror ya lagu model Yaman oh terima wassalamun musdamirun kulakini ada janda tompo model dangdut iya ya Rasulullah salamun alaik ada ini nompo jawanan ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam Anglia numpak numpak lagu loro ati ya ditompo ya Nabi salam alaika niku lagu loro ati ya narep cerita karo sapa tompo nggak gendera ngene ya ditompo wong sak durunge nggawa gendera gedhe wong Jawa nggawa gendera cilik wis selampir ngene sewengi wis ngene tok apa meneh ana sone ta ngene kaya piye mangano yo kiai yo kudu nompo sak durunge kiai teko musik yo mlaku. Mulane mic ngeten iki menungso iki butuhe macam-macam. Kadang mic ini ya kita kalau kiai mlaku ora patek nesu karo tukang son. Lah wong tukang son iku ya kadang ngesoni kiai, kadang ya ngesoni sing roke sakme. Sakme ini ya wis biasa mawon donya. Wong butuhe lho, wong butuhe tukang son kan sing penting sone muni. Kadang ge selawatan, kadang ya digendang dutan. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa bunga akan mekar. Nah, kalau ini ya,
Lindungnya iso wong Jawa ketekan apa ya mlebu. Endi sing ra ditampa? Gaya napa mawon? Ayo zikir gedek-gedek. Illa. Wong Jawa ya ki mbiyen ya senene. Lung ngono nglakono sapi lho muni. Ya, Eropa duwe musik gitar, gampang gak ini kayu karo tali tok. Nek wong Jawa duwe musik akeh kaya ngono, jenenge gamelan. Terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan maju dan penguasaan metalurgi mapan mampu membuat alat musik dari logam. Loh. Jawa. Mau pikir Jawa itu terus apa-apa elek ngono. Liyane prei. Prei, coba kowe mrene bolak-balik ngono. Halan Jawa. Lha niku lagi sing tak sampe. Wong Eropa duwe dongeng gagah, cerita cinta namanya Romeo Juliet. Sampai di film no Titanic. Lho, ana wong Cina sampai ing Tai. Wong Arab kais Laila, kene pun ora duwe duwe, ande-ande lu lumut. Letole si ande-ande lumut. Tamuruna putri kang unggah-unggahi, putrine kang ayu rupane. Leteng abang iku kang ta diarani ibu-ibu kula mboten purun. Ibu-ibu kula mboten mudhun. Nadan ayu sisane si sak lanang kabeh iki mesti pengin ngerti kuburane Yu Kangkang. Nanti kuburane iki kira-kira. Wis tak ziarahane tabarukan. Ana wong lanang enake uripe, icip-icip tok ora tanggung jawab. Iki nendi wonge? Gila. Niku dole siande-ande lumut. Temurunana putri, kanggo-kanggo-kanggo. Putrine kang ala rupane, leteng kuning iku kang dadi arane. Ibu kula inggih purun, ibu kula inggih mudhun, najan ala menika kang putra suwun. Hebat to andi-andi lho. Iso bedakno kang. Mas yo mengkilat ning mustakmal. Modheke. Wis kanggo. Tapi mas yo welek mlethek mambu telek ning orisinil. Rodelo kadadak. Jawa ini duwe kabe. Wong Eropa duwe kisah ibu tiri kejam Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang. Duwe kabe. Ono duwe wong rosso jenenge Samson. Kene duwe Bandung Bondo. Oso. Lho, ayo. Ono duwe kewan ngomong kura-kura ninja. Kene duwe kancil nyolong ti. Timun. Apa sih orang duwe? Jadi jangan pernah membanggakan peradabanmu nang ngadepi wong Jawa. Jawa, komplit Jawa ya sembrono. Lah, Kanjeng Nabi mulang akhlak, omong saomong dijogo. Wong Jawa kit biyen omong saomong dijogo. Wis ana aturane. Mula omong ana pangkate turu, ana pangkate sare, ana pangkate tilem, ana sing pangkate nindro. Ning ana sing pangkate micet. Ana sing pangkate mbatang, ana sing pangkate ndekok. Apa meneh? Ngiler. Ana pangkate mangan, ana pangkate dahar, ana nedhok, ana badhok. Jawa. Mangano bahkan basa niku paling komplit basa Jawa. Mula ngaji Quran niku paling enak basa Jawa. Jawa pengajian paling enak ya basa Jawa. Jajal ngaji bahasa Indonesia ngono, mumetno wong. Wong bahasa Indonesia iku kalimate rapate akeh. Ditokno karo basa Jawa, mati bahasa Indonesia, KO.
Ayo saiki bahasa Indonesia ini kunduran truk. Bocoran duwe sampean. Semaput sampean ketemu kunduran truk. Wes sing paling gampang pecirit. Bahasa Indonesia ini apa? Nek mencret kan akeh cret-cret-cret. Lha nek pecirit wis saiki crit ngono ta. Demulane Jawa niku wis duwe hak kabeh, ora ana wong Jawa ora duwe hak iku. Klopo niku isi cilik, bluluk. Gedhe cengkir. Sedurunge dadi manggar, sing ngene mancung. Engko nek gedhe klopo. Bathok. Wong Inggris meng kekenat. Ono dadi opo? Kekenat coconut. Celut-celut. Ya ra iso ta ge. Jobi. Wong Jawa lho, apa delok tiba mengarep jungkel. Lambene lematok nyosop. Mengguri ngeblak. Krene glempang. Wong arep meng sakoto. Nembala. Ngene iki kula iso guyur dhewe. Le bangsaku kok dielek-elek mau lho tak butekno saiki dielek ayo. Wong kowe dodol ya mrene nek wong kene ra iso tuku ra mungkin kowe dodol ning kene. Berarti wong kene luwe maju timbangan kowe iso tuku. Ya dhuwit berarti. Cilik ning sawah wine. Gedhe pari. Mun nek dipanen gabah. Cuwil-cuwil menir. Nek utuh beras. Didang sego. Ora dibuntel sego. Lon buntel godhong lontong. Buntel janur kupat. Isik siji tok iku opo? Lha kita opo? Nek silite gosong intip. Ora kepangan karak. Wong kono rice. Rusak kalah pe wong kene kamu sing rada di ndengono lu ngono nek ket apa nek gedhe ngono kejojo ketusuk nek saiki telusupen susupen iki cuwilin pentol pentil nek wis macam-macam wis de kene ujug sampean takok komplit apa yang tidak punya haknya. Dumulane kok jae nyanyi-nyanyi-nyanyi karo wong Jawa. Dadi kadang sakniki iki wong rumangsane peradaban sing apik dheke wong liya, dheke wong kene. Paling tertib, paling apik wong kene. Engko tak kei bukti. Bahkan Indonesia niki wong Islam niku paling tertib, paling apik wong kene. Ngerti wong Jawa, wong Indonesia niku ketekan Islam. Wong Jawa niku wis duwe urip bareng sing beda-beda wau niku. Sing butuh agama beda, sing mboten apa niku. Mula teng mriki niku urip sing apik to, Kang, Kang. Wong kono isih ribut iki lho sukuku, iki lho bangsaku, iki lho turunanku, iki lho al kene Bhinneka Tunggal Ika. Le maju sraeneng. Wong ditakokno menungso niku lak ya ayuhan nas hi menungso. Malaikat ribut kawitan wong anyaran karo iblis suwi-suwi beres. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa lanang wedok wadu Habil Qabil. Suwi-suwi beres. Wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila. Aku gawe sira iki berbangsa suku tawur bangsa-bangsa suku-suku. Sampai suwe-suwe nek kowe iso pangerten, iso saling mengerti, inna akramakum 'indallahi atqakum, wong sing paling mulya, wong sing paling takwa. Ning kene niku wis tekan kono. Dadi sing dihargai niku wong sing takwa ngono tok trahmu sapa? Ora urus wong kene. Nggih mboten? Dadi kiai ra ono takon kowe iki turunane sapa? Ora eneng pisan. Sing penting ngalim, pinter, ora ono kowe wong ndi kok dadi kiai ning Kendal. Ora ono sing takok, Mbah Dim niku king Brebes
orang no ditakon, orang itu wong Brebes jadi kiai neng Kendal, orang neng Ngalem, muni jadi kiai, Gus Alam muni, musuh orang neng neng kita kau kita telah mu apa, khotbah neng masjid, orang neng kang, kene kiai wis rampung ngono kuwi mulane kok saiki ana ribut iki trahiki hei wis lewat iki wong Jawa karo buyute wis ora sat kok dipikir kowe ampuh ya ampuh rasa mikir kowe ngene-ngene iki Jawa mulane rukun ning Timur Tengah rung rampung wong kono isih ribut kabilahmu apa almu apa al wali kono isih ribut ngene kene rei mayit jane serah ono sing penting takwa otoritas agama di hadapan Allah padha ngene Indonesia mulane iso rukun lah wong sing kaya ngono kuwi mulane iso nglakokno prinsip uripe Kanjeng Nabi. Nabi ku nek petuk menungso beda-beda cekelen dawuh dawuh napa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kullukum ra'in sira kabeh iki pemimpin mas'ulun an ra'iyati sampeyan ditakoni tanggung jawab e antaraning sing mimpin lan sing dipimpin. Mula wong kene niku nderek niku akhir wong sing beda-beda nderek dawuh Nabi ra'iyah wong sing beda-beda uripo tanggung jawab. Mula onten namine konsep urip bareng cara Nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah dijikuk kali tiyang mriki dadi bahasa rakyat. Lemula wong Indonesia niku jenenge rakyat. Uripmu beda-beda ku arepmu sing penting tanggung jawab. Satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat rakyat menjadi rakyat untuk negaranya hanya muslim Indonesia. Ora iso. Wis rakyat apa balikno suku apa? Suku apa? Ning sebagian negara Arab urung iso isek sukumu apa ngene kene wis pre rampung. Mula ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Wong kene ngarani masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri mula ana kalimat musyawarah. Biyen sing nata ngono ku jenenge para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah niku sing sakniki dadi NK RI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Tepuk sing banter. Lemula NKRI ku pemimpinnya ini ku majelis permusyawaratan rakyat. Majelis ini ku wong nek lu membicarakan sesuatu saling tenggang rasa. Ojo menang-menangmu dewe. Tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah. Mula majelis neng kono lagi dadi teori kene jadi praktek bernegara. Lu mangkano aja mbok anggap kene iki elek apik kono ya apik kene Kang. Teori wis dadi praktek jadi kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lu ngono kono apik ya apik kene jadi topo. Dengar ini api-apian, bukan oleh itu bongsa yang api-apian. Soalnya ini orang ngono di bongsa sing ora apik. Kok apik bongsa yang ngapik ini bangsa ini? Karena apa? Kebanggaan pada bangsa dan negara. Itulah awal kebahagiaan sebuah bangsa dan negara. Amerika ini bangga ini bangsa ini. Sampai urip ini. Tapi film Hollywood nih, kita mulai Will West sampai The Last of the Mohican. Mampen ora tau roh niku. Amerika kok kalah karo Vietnam, ora terima wong Amerika. Nggih film Rembo 1 sampai 6. Kalah karo Cina secara spiritual gawe American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang gawe American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Lha kok durah ngono kuwi sampeyan kiai ora roh niku. Cero bongso isali tanggung jawab hidup bersama niku kiai sing ngurus termasuk ojo ngasih uang congkra paten-patenan dan lewes paten-patenan sembahyang yora nyaman sekolah yora nyaman
ibadah ya orangnya nyaman lu ngono kudu dijogo hidup bersama niku. Cina niku le mbanggakno bangsane lho, kit gawe film ular putih sampai ular ijo digawe rodek. Kit mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong digawe. Wong Jepang gawe ngono, wong Malaysia bangga dengan bangsanya serahkan sama Upin Ipin. Upin Ipin Jolali wong Malaysia iki ono anak-anakane wong India. Kayak tokoh cilik jenenge Jarjit sing rukun karo anakan India, sing rukun karo anakan Cina, kayak tokoh cilik jenenge Mei Mei, sing rukun karo anakan Indonesia kayak tokoh Susan. Susan ngono iki donya dijogo. Lah wong bangsane sak donya lagi njogo bangsane agar kehidupan menjadi baik, lho ngono wong kene iki lagi seneng elek-elek bangsa bangsane. Lho duwe pitik gede titik ini pitik Bangkok. No, duwe rambut apik ireng diabang-abang. Oh, londo akhirnya LKMD, londo kok mengendase. Lenge wakhir ora pede dadi wong Indonesia, ibu-ibu cantik itu putih. Wakhirnya begitu ngono melu tuku pemutih baik clean. Engge terus pengin nganggo legging. Padahal katok legging, katok londo, katoke wong Jawa. Lah kok wong Jawa kan bledu-bledu ngono katoke ya aja legging. Akhirnya begitu ngono tuku obat pelangsing murahan wetenge loro. Tapi dipaksa dandan akhirnya nge-gym ane aerobik ora meng keset pengin kuru. Bareng wis kuru, apik ngono. Oh, akhirnya kelambine mosok isih berukut akhirnya you can see. Bareng wis ngono raine dikelorok dadi putih. Idepe disembung ngebiong ya ayu ngono. Ora iso rambut abang kacamatane ning bun-bunan. Nyeneng no wong lanang delok ngono ku yo apik yo seneng apik, tapi nek wis ngono ku biasane ora gelem sendalan trepes, sendalan jinjit. Bareng sendalan jinjit raine ora kena panas, ora gelem ning sawah. Akhire sawah didol. Gaya tuh yo tuku pabrik. Akhire sesuk nyambut gawe ning pabrik. Nek ora nyambut gawe ning pabrik ya sing ditandani mau didol. Yo hati-hati. Mlane tadi cowok-cowok Indonesia. Indonesia ya sini. Nah itu semua bangsa membanggakan. Padang kula niku seneng ngerlo delok Indonesia ini semulai bangkit. Ya lalu aton, ya lalu aton, ya lalu aton. Seneng kula niku. Ngono melampaui anu tentara iki bintange 5. Polisi bintange 5. Banser iki bintange 9. Ngono mlane tak totonane angel. Wong 9 endi wong ngomblong. Kon ngene ngono. Ngene ngono. Ngawal kiai ngene, bareng kiai ini kok melok salaman. Nek nah, arep banter ora nek. Wis ngono. Lha yo ora apa-apa ngecas. Mon. Lha iki banter bolo karo aku. Lha iya, ngene ngene iki. Iki model ya Allah iki sing anu suporter iki. Lele, jadi kita ini punya bangsa. Mohon ya Allah waton, ya Allah waton, ya Allah waton. Lele, sewemangat. Liane malah senengane olok-olok bangsa. Bangsa ini dua presiden dilok no PKI. Dua presiden dilok no ijazah pal. Lu milih presiden itu biayanya triliunan. Lu kok sampean percaya karo Rocky Gerung sing rano wong milih? Lele, ya, ya. Ini wong ruwet. Wong milih presiden iki lho triliunan biayane wong sak Indonesia melok milih. Lah kok sampean percaya karo Nur Sugi sing ra ono wong milih. Iki wong gemblung. Sak pinter-pintere Pak Amin Rais urung tau dipilih wong sak Indonesia. Ngono. Sak lok-lok bolokno lokno kaya ono apa jenenge Gus Dur tau dipilih wong Indonesia. Ya sembrono. Lho mulane ngono arep nglawan presiden, people power, people power. Lah wong rung tau dipilih wong sak Indonesia kok kanggo people power. Ya sing teko ya selikur buntet to. Akhire ra dadi people power, dadine upil power. Kita nih kadang lho sak niki. Ngono wong sing dipilih sing sak mono akeh. Mas yo ngono gubernur Pak Ganjar dipilih wong sak Jawa Tengah.
tengah. Lah ono DPR siji ngritik sampean percaya DPR e pater dhewe mek dipire wong 6000 ngono ta. Wangi masuk akal iki pilih ngono. Kanjeng Nabi dipilih Gusti Allah nggo wong sak donya sing milih Gusti Allah. Lha ndak percaya romo sotek ngono. Dia Eden ngaco, lu ngono akal panas. Lha iku sing biasa ndelok dangdut ya ngono kuwi. Iyo kiyo, lha iku lati mulano sing teko ngene iki aja terlalu GR dipikir dikira teko pengajian tok. Ya ora. Jatilan ya teko. Dangdutan sing semene ya teko. Kelambine ya salin. Mulano sing biasa pengaosan pokoke angger teko dikeki kaos. Mulano pengaosan lho model ngene. Iku sing model gawa gendera karo selawatan. Nah nafsu ti ya nafsu ti ngono ya kuwi. Kuwi wonge kuwi. Tapi nek ora ana sing model kaya ngene pengajian ya ora mla. Ora mlaku sing ngene-ngene iki sing gara-gara pengajian urip. Unggah drangkong-drangkong ini iki sing gara-gara pengajian urip. Iki nek nari ning lawang-lawang ra isin belas sing ngene iki. Nggih, mboten. Lha ngene iki. Sampeyan matur nuwun duwe model kaya ngene iki. Lha ya ra isa. Mosok kiai ne teng mlaku golek tarikan ora ya ngene iki. Dadi donya iki komplit urip bareng-bareng. Makanya kita ini punya sampai punya sikap jaga kebersamaan. Nah, bangsa ini dewe nih, bangsa paling bersatu. Sak donya nih. Dene mangkane sampeyan pengen takok, negara paling sunnah neng donya ya Indonesia niki. Siapa yang boleh nanti? Ro'iyah, musyarakah, musyawarah, majelis, mahkamah, hakim. Itu loh, itu bahasa Arab Al-Quran kabeh. Tapi orang kok ya terus awak dhewe. Wah ini negeri tohut ini yang jemono kan. Demang kan ini. Karena kita menggunakan prinsip ro'iyah rakyat niku. Mula sak donya gumun karo Indo. Indonesia wong Arab iki bangsane siji, kocar-kacir jadi puluhan negara tawuran. Wong Eropa bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Tapi kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Siji, lumangano. Lho ngono iku mulano. Karena kita ini prinsipnya bersatu, beda-beda tapi saling tanggung jawab. Mula awak dhewe ayo urun persatu persatuan urun. Makane kiai-kiai ya urun nek ndonga nggih urun bareng-bareng. Padahal ndonga iku ijen nggih iso wong perintahe nameng ud'uni astajib lakum, tapi nek sing kiai ndonga mari ndonga pun kita jadikan kebersamaan. Soale napa? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarruqun. Kiai nek tok sing ndonga liyane aminah. Amin, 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 amin. Lah kok kesuwen? Amin. Kiai ini wis paham, alhamdulillahirabbil alamin. Sing iso ngono sapa? Santri. Santri NU meneh sing iso liyane mondo ngomong. Tidak pernah menjadikan agama sebagai alat pemersa. Ibu areng sing ndonga tambah akeh dijak ning alun-alun kan Kendal jenenge istighfar. Sabarang tekan kono dadi siji karo bakul tahu, bakul bakso, bakul gorengan, rukun dadi siji, roda ekonomi berputar, bangsa terjaga. Loh. Oh, dan selawat ya ladina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, tapi kiai sing selawatan bareng bareng sampai kumpul ning alun-alun jenengane nopo? Kendal bersolawat. Garek sing teko nek sing rawuh kok Habib Syekh kain putih payu ka. Ape. Oh, no no. Oh, no no. Ya no no. Ya no no. Nabi Muhammad. Dari kalbat lumin Allah. Ya no no. Wain putih payu kabeh, sepanduk payu, slayer payu, gagang pancing pak. Apa tuh menunjukkan Indonesia? Indahnya kebersamaan dalam selawatan.
Sing teko kok Gus Ali Gondrong nika mafia selawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos ngono. Lah ya donya ya nabang ngono ireng ngono pu. Oh wis ngono ae rasa dadar ribut. Sing teko ya padha bakul tahune wingi teko nang Habib Syekh, sesuk teko nang mafia selawat. Rasa tetap beda-beda. Apa yang ini? Waduh, wah. Apa? Tukang cetak slayer ya, apa? Waduh, ngono kok bingung. Sing bayari ya, apa? Waduh, rati bayari, rata kowe kok. Waduh, lho. Ini donya, Kang. Duh, kok ada pun kaget lho. Dulu gue salam nih, ngono. Tadi gede aku. Tiba-tiba foto nih. Nggih. Niku. Ana wong mati lho sik kok berukun. Untuk apa menjaga persatuan rong dino, telung dino, yasinan, tahlilan. Ya Allah, sampai akhirnya niku lho besek ya payu. Pitik ingkung payu, larutan penyegar payu kabeh. Mulane Indonesia ini aman tentram walaupun tanpa investasi tidak terjadi penumpukan kekuatan informal. Ini Indonesia. Soalnya nopo, urip sama kiai. Mau nilai makamnya wali nih. Bis pariwisata apa? Ayo nyambut makam tamu nih wali. Dodol sego apa? Ayo, dodol katok. Ayo, copet nih lo urip nih makamnya wali. Lihat apa tuh umat ini negara Indonesia menjaga. Jadi persatuan kita jaga. Engkau yang jeruk makam. Nah, inilah. Ini urung rampung sih toh insyaallah ala Muhammad iki urung rampung wis ila kadrotin ape ilmu stopah. Lha yo sebelah urung rampung wis ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu lana lillah Azana khabari fadlillah sebelah mana ngawiti engsul ngono ku ya ora ana sing padu gentenan Kang ngono ya ora ana kowe iku nek karo lho ana teko niku kelambenan banser ijenan kowe iki arep rombongan apa tiba jaket dibuka rombongan saking si kucing ditenggo teng bis ngono ku ya ngono dari ku. Itu makanya Indonesia ini rukun. Terus cinta. Karena orang menziarahi makam wali pasti cinta di mana wali disemayamkan. Wong Kendal ziarah Tuban seneng Tuban wong ono Mbah Bunang. Ziarah Cirebon seneng wong ono makamnya Mbah Sunan Gunung. Jadi setiap tanah yang diziarahi menghasilkan kerinduan dan rasa cinta. Itu bibit cinta pada tanah air. Lemuloh rauno teroris kok seneng ziarahku, kubur semua teroris pak teroris pasti tidak pernah ziarahku, kubur ngebom Surabaya yo gak wani wong ono makame Bang Ampel, ane teroris blung ni yo wani wong ratau ziarah, ngono mangan lo kiai kiai, ane wong ni urat diatur kau ngono yo piye uripe, terus agomo ni ku menangan soalnya atas nama Tuhan atas nama Nabi, pulau kiai yo dijogo, nek santri ono kiai loro siji kiai sekti siji kiai kurang sekti kaya kula ngeten iki kiai kurang sekti mulo ora dijarno mawon bali iso diinstruksi Gus wis bengi leren ya leren kula tapi kiai sing paling sekti niku sapa ono kiai nek wis khotbah Jumat ora ono wong wani nek wis itaqullah meneng kabeh sapa sing wani protes wis tepur ira. Lha mangkane kiai sing menangan kiai khutbah yo dicek ora metiti cekeli tongkat karo kon maca tek. Akhire sopan wong maca tek itakullah. Itakullah. Lali teke ucul sebul kipas angin bubar. Terus tongkate ucul glondong. Lha mulane begitu ora cekel tek ora nggawa tongkat. Saudara Jokowi ngono ngono. Sampeyan arep delok wong-wong sing kocok-kocok kidul lho masjid ireng ning tungkate. Lho ngono. Mung ngene iki. Lah mangkane Indonesia bisa jalan ini semua mlaku. Akhire Kanjeng Nabi sing wekdal teng Mekah nggih
dipun sempatake teng Al-Qur'an wa kafa billahi syahida. Kanjeng Nabi seijen Muhammadur Rasulullah seijen dhewean sampai kepethuk bolo walladzina ma'ahu sahabat sak bolone asyidda wal kufar kedlut karo wong kafir wong zaman semono suwe-suwe rampung ruhama ubainahum saling kasih mengasihi taruhum rukaan sujada yabtahuna fadlan minallah waridwanan simahum fi wujuhina tari sujud semua kabeh golek ridane Allah dalika mataruhum di Taurat wa mataruhum Injil kazarin Islam itu digambarno kaya tandu tanduran mula ditandur teng mriki lirilir tandure wosu milir bareng tanduran para ulama ya wong kene ya ditandur kiai jenenge Abu Hodo Allah tandur mriki jenenge pangeran sing ngecet lombok to api begitu wong tanduran suwe-suwe tukul kazarin akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastama'ala suqih yu'jibu zurru'an yaghidu bihimul tanduran tambah ke gede saat ini kula pengen takon Islam paling gede di bunyi di dunia ini buatan Indonesia wong sholat paling akeh Indonesia masjid paling akeh Indonesia wong apal Quran paling akeh Indonesia wong haji paling akeh Indonesia antri saya ketahun itu man. Celengane Nabi saat ini paling gede itu Indonesia. Indonesia, mari kita jaga kebersamaan, hidup bersama harus dijaga. Nah. Timur Tengah, begitu Raison Joko, Beto Agomo, krono ono ni ikhwanul muslimin yang Mesir, tuawuran sak Mesir, bubar nih kok. Saat ini mulai merangkak mengatur kebersamaan. Neng Libya, Raison Rukun karo aliran sing Beto, tawur. Hasilnya apa? Nah ini delok nih kok. Perano negara berkembang sing urip sak niki Indonesia nyantai amene sik pengajian lenggene mboten Indonesia apa tumon Afghanistan meng perkara jenggot karo katok cingkrange bedil-bedilan coba wong kene katok cingkrang wis ra dibahas wong biyen niku kabeh niku ya wis duwe klambi cuman wong Arab niku klambine disebut jubah. Jubah karo wong kene diarani klambi syar'i. Klambi syar'i jubah karo wong Kendal ra iso nandur pari mulo diketok. Ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ranti huruf ain duwene monggo bodhong mulo syar'un dadi sarung saruan dadi saru ngan aurate wong lanang baen asura warupa antarane wudel karo dotol. Nek sarung mesti dilinting ana cantolan mulo takbir Allahu akbar mesti nyan nyantol dini sampean pengen cingkrang lintingan sing rodok dua ini pengen melotrok dono beres lengono mula ngono-ngono merasa bobakan Nabi dahar driji telu dan sing di dahar Nabi kurma roti dan sampean soto dahar driji telu yang murat mare lemulano sampean ini pengaruh. Ya Nabi Allah, aja mah tak masalah. Wong wingkingi Kanjeng Nabi Sayyidina Ali sing dipanasi kiri gak kroso. Lah mburine sampean matane ketok-ketok ngene lho Allah. Nyetop opo Imam kula. Nggih mulane mriki wis Allah luar biasa ngoten mawon Allah. Wong kene iki salat iki gayane tok. Allah akbar. Ini macam gaya netang, tapi mata nih telek. Duh, sambil dolar. Kupingnya kerungu, ting-ting bakso. Mana gaya netang Allah akbar. Imami yang rasa doa ya komplain. Bismillahirrahmanirrahim. Sabi hisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Suwe dengar deh pola make. Mulanya mungkin ini sholat ini dinteni wong panjeneng rapate sregep enggak usah sering sawah ana sing miyang. Mun adzan zuhur mesti ini setengah rolas si kucing mundur setengah telu.
Ayala sholah. Ngono. Engko teko siji loro. Wong gek loro. Robana. Ya Robana. Tambah telu. Bareng ngono wis pegel kok mek wong papat. Ono teko ora mlebu masjid malah rokokan ngarep masjid. Kiai ini wis pegel ngenteni ya tombo ati. Memegel ya nambah niat ini dewe ge. Warang gak teko-teko kiai ini wis ngamuk mangkel iki lek ora teko panjene wong kenci kucing iki kucing tenan kok. Akhir jari kiai ini diuruki anjangan jangan jeroan tal teko. Lho. Betapa indahnya wong ini sembahyang ae lho ngejak rukun bareng ba. Bareng dikir la la ilallah la la ilallah la la ilallah muni kiai mriki soal apa makmume ora patek paham nek kiai meneng asing buri muni apa ge mau mbah lemangane kiai-kiai nek mulang ono swara ono napa ora kabeh iso maca Quran mulo masjid di speakeri Quran sing ra iso maca cek tau krungu Quran Anse sore takon endi Quranmu lambemu iso maca mboten ya Allah. Mata la kuping apa sing iso maca apa mu kuwi Quranmu ning ndi? Teng kuping ya Allah. Itung kupinge malaikat bareng ono Qurane. Heh kupingmu mlebu swarga. Heh kuping tok ya Allah. Lemulane dinamika dan cara digawe macam-macam. Mulane sing iso mondok ya mondok, sing ra iso mondok dipengajehi kaya ngene niki. Benbengi kiai niku gantian waktu pengajian. Mangkane wong Indonesia iki ra ono sing bodho pinter kabeh. Soale kiai-kiai duwe majelis pengajian sak menake. Dibiayai dhewe. Ora ngarep-arep mulutan dhewe biayai ora nek datang ngaji kok ngenteni dibiayai negara ora. Biayai dhewe. Entek pira kucing ngono iki urung sangune kiyaine. Ngono iki. Sangon lu diuripi dhewe. Lah sektor ngeten iki nek diurus negara. Bangkrut negara ini, duit piro negara sak mulutan ini pirang atus miliar itu orang Kendal entek duit saat sepanjang tahun saya Indonesia pirang triliun uang pengajian lu ngerti nih, mulanya Indonesia enak ruang-ruang pengajian ake karek pesen apa bupati bayar pajak pak, eh para hadirin pajak ya, ini rampung polisi pesen jangan narkoba, kiai muni narkoba haram terus ngono tuh, ojo leo ngajar-ajar nek menang-menang mboten nomor wae ora oleh. Lho mangkane kaya corona ro amir negara ribut corona. Kiyaine dipeseni tok karo petugas corona, yai pesen titip corona yai aja jumatan. Ora hadirin sesuk ra jumatan ya. Nggih, lho cocok iki prei jarene. Sing liyane ribut pengen jumatan kena enok kiai NU. Aja jumatan ya. Nggih. Rasa tarweh ya. Nggih. Rasa mudik ya, nggih ngono ta. Jelasno corona kiai, oh beres kula jelasaken corona. Para hadirin, ini dunia baru. Dunia medsos, dunia digital. Manusia bisa berbicara apa saja di medsos tanpa adanya kontrol. Dosa manusia luar biasa di mulutnya ketika ngomong enggak bisa dikontrol di medsos. Yang kedua, tangan manusia di era digital bisa memencet apa saja pakai jari. Jempolnya bisa membuka dunia dari yang paling tertutup sampai paling terbuka. Bisa dibuka. Maka dosa mulut dan tangan akan diazab oleh Allah. Turunlah corona. Mulut diazab dengan masker, tangan diazab dengan hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Tapi beres persoalan itu. Makanya apapun yang terjadi dengan Indonesia beres. Awas ini bendera tauhid, bendera la ilaha illallah. Ora iki terus tahrir. Kamu anti ini anti la ilaha illallah. Ora aku tahlilan ya la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini anti la ilallah. Ora Kang, aku ya anti gendera PKI palu arit. Tapi nek lu ngong ngalas ya nganggo arit lu ngonukang nganggo pa palu beres. Jadi kita selalu menyelesaikan persoalan-persoalan tanpa ribet jelimet jalan apa. Kiai punya ruang-ruang terbuka seperti ini benbengi pengaji, pengajian. Nek ngeten iki ilang bubar. Nek ndonga kok wis ijen-ijen alamat tidak ada doa bersama, tidak ada kebersamaan. Nek maca selawat ki wis mulai ijen-ijen tidak akan ada lagi. Nek ana wong mati
mati kok ijen-ijen, tidak ada lagi kebersamaan dalam kematian. Nek uang wis urip ijen-ijen, mudah dipecah belah, alamat bangsa ini akan terpecah belah. Ya ngono angel. Mulane kiai-kiai santri-santri iso rukun, rukun, rukun. Ngono le itulah endo. Nesa dadi Kanjeng Nabi kono sesuk arek ngenteni umat e kon dindi teko ngono sowan nang Nabi sesuk ning akhirat. Ngono sing Assalamualaikum Zainal Anbiya. Assalamualaikum. Oh, sahabatku teko. Sahabatku, iya ya Rasulullah. Ngono wong Yaman teko. Assalamun muslimin. Oh, Yaman. Oh, warang teko nguri serondol ngene. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Salam alaik. Kon dike si koceng yang Nabi. Tau wak ayo ayo kene-kene ceng koceng kene-kene melok rombongan Abu Hurairah kono. Lengono siso. Karena apa? Rasulullah merindukan umatnya yang hari yang datang belah belakang. Kanjeng Nabi itu tahu esok-esok ini kentean banyu. Biasanya esok kapat gawa girba, girba ini ku kantong banyu king kulit nih kalau tidak ada rano sih gawa. Siapa sih gawa? Mungkin nanti Kanjeng Nabi jenuh. Ya ya sih gini gini. Kiki saking astane Kanjeng Nabi medal toyo. Ini tuh, nah sih kiki. Ono sih wudu, ono sih ngatus, ono sih nopo. Tetek Kanjeng Nabi ndangu teng para sahabat-sahabatku. Ya roh kabeh to kowe aku nggih Kanjeng Nabi. Saiki aku pengin takok, imane sapa sing paling apik? Yo iman panjenengan Kanjeng Nabi. Aku nabi yo biasa nek iman. Imane sahabat, malah wong sahabat petuk aku yo imane apik. Malaikat Allah apa meneh petuk Gusti Allah yo apik. Lah imane sinten Kanjeng Nabi sing paling apik? Tetek kandhani yo, rungokno yo. Rungokno. Iman sing paling apik iku imane umatku zaman akhir sing urung tau petuk aku tapi percaya lan iman karo aku. Merekalah yang kurindukan nanti di hari kiamat di hadapan Allah. Lho kuwi sapa? Ya awak dhewe ngene iki sing model ngene iki, sing ora patek jangkep ngene iki. Quran 30 juz tekan kene karek Yasin tok. Ana sing nameng kuman kulhu, ana sing nameng kebagian semilai Rahman. Rahim, ibu-ibu namanya kebagian nun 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 no. Bu nun wal qalami wa ma yasdur nun tok sira pate jang hadis sak mono akeh mek kebagian loro tok innamal a'malu binniat karo kullu bid'atin dolala donga sak mono akeh mengko man loro donga mangan karo donga ngising tok Allahumma barik lana karo Allahumma ini a'udzubika minal khabuthi. Tapi ngandele wong kene niku mboten enten sing ngalano imane wong kene. Ora ngerti dalile haji, royoan lunga haji. Ora ngerti dalile sembahyang, royoan sembahyang. Ora ngerti dalile mulutan, royoan mulutan. Wong kene ora ana sing ngerti dalil melaku kabeh nglakoni agama krana iman. Ayo sampean tak takoni ayo. Sing ning ngarep iki dadi ustazah-ustazah. Ayo. Sampeyan ngerti dalile lunga haji? Hah? Ora ngerti pokoknya nabung iku berarti mlakune ora krana dalil tapi krana iman ya. Dalile mulutan apa? Ya mesti ora ngerti. Dalile pokoknya aku pengen perlu Kiai Muafiq ngono tok. Pengen perlu Kiai Muafiq iki sing kaya apa to ngono lho iku. Krana apa? Oh, ora perlu dalile wong kene iku wis mlaku krana iman. Saiki ana sing dalile apa? Dalile apa? Wong aku mrene iki luwih sapal. Apa dadak maca plang bareng kurang gawean wis meneng ngono wae. Rasa dadak dolal dalil dolal dalil. Dalilnya apa? Dalilnya malah kang ngono iki kok kok dalil. Aku ora ngerti dalile ya kok mana. Lha kene niku wis urip paling enak dadi dolal dalil dolal dalil. Nglakoni kabeh lho ora ono sing ngerti dalil wong kene iki lho. Iku berarti apa melakune krana iman. Ora ngerti critane nabi kaya apa ora ngerti. Nek dijaluk mulutan iuran metu, jaluk wedhus metu.
Lho sampe duwe panggung semene iki lah ya duwe larang to ngene. Sewone panggung koyo ngene kan larang, son gantung ya larang ya, Kang. Berapa apa wong tukang son sing cetek kawitan. Lah sampean, ya kudu melek wong pengajian. Oh, nek pengajian turu ya berarti kupingmu gak ngaji. Ra krungokno ya gak ngaji. Lah nek bokongmu tok sing lungguh. Lho ngono, wong ngaji kan bengak-bengok ya ndang dutan wis biasa. Ngono, biarlah semua berlalu. Hadapi seperti apa. Lu hafal kabeh malah. Bunga kan mekar, mesti kemarau me. Asik kadang-kadang. Lah ngene mboten ono wong niki umate Nabi pancen ya modele kaya ngene iki sing diapakno maneh. Lha nggih, lha umat Nabi kan jenisnya macam-macam. Kok meneh zaman saiki? Zaman semonten iki lho wis beda-beda. Ono sing kelas Sayyidina Ali, kelas Sayyidina Abu Bakar aku gak cerita sampean wis mesti gak iso nglakoni. Sayyidina Abu Bakar ibandane dinaikke kabeh teng Gusti Allah. Sampean bayar listrik wae angel. Kula mlo ra cerita Sayyidina Abu Bakar. Lalu, ayo nyontoh Nabi. Ya wis aku ora patek ngongkon sampean. Wong Nabi iku contonane angel wong manjane Nabi nggih. Nabi iki lho didoni wong sing ngidoni lara iku diparani ning omahe, ditiliki. Lah sampean kira-kira iso. Wis gombal wis ora sampean kurang gawean nyontoni sing angel-angel. Sampean aja menika dirasani wis esuk sing rasani tiba, ora mati apa mau ki wonge. Dadi ana pangkate dhewe-dhewe wong sampean ora pangkat nyuntun Nabi langsung. Halah yo, Nabi sak umur-umur ora tau padu karo garwane. Iki perkara kacamata ilang ele padu telung dina. Lah Nabi mboten tau goroh sak umur-umur awak dhewe ra goroh sedina sariawan. Dadi wis ora kelase pokoke saya yo. Sahabat yo abot-abot contohane, tapi zaman Nabi ono sing lucu-lucu ya. Ono sahabat yo macam-macam. Wono sahabat iki jenise wong desa, ora ngerti Nabi sowan. Nang ngarep masjid niku dikit-dikit. Mat. Muat. Saking bentone bocah niku. Ora ngerti Nabi ora turu, tapi pengin petuk Nabi niku tok bengok-bengok. Mat. Mat. Sahabat liyane iki dapuran ngene iki kondi, ya Allah. Rupane kok yo ora patek model, klambinge niki kondi kaya mat. Sok apa teliane wis ger ketene-tene. Kanjeng Nabi ngerti ngoten, eh celuk ndang-ndang. Kon mlebu, kon mlebu, kon mlebu. Akhire. Tut, akhire jak mlebu. Bareng wis tekan jere, mat. Apa? Aku kudu nguyuh. Lho, nguyuh aku mboten golek toilet langsung ning ajenge ning jero masjid buka nguyuh. Sok apa Umar tau ware pedang itu bacok ini jari kaya Umar ojo Umar iki ngawur jeng Nabi nguyon iya iku we ga oleh we kan mong-monganku neng kene iki wong ado cen adate bucah iki nguyuhi sak ngon-ngon jadi ngene iki wong desa ngene iki manjen biasanya ada wit gedang ya duyuhi eneng bantrek ya duyuhi ngene-ngene ya santriku iki santri si kucing iki. Lho, sing ngono ku ya ana, ngono dadi sampean wis ora dadak kuwatir. Ono sing ngono sing Sayyidina Ali tak critakno ora kelas sampean. Wis. Ya sing model ngono-ngono niku mawon. Nggih. Ono sing senengane turu masjid tapi ora patek sembayang, yo enek. Eneng terus Nabi medhun masjid terus ditawakoni, jeneng Nabi, "Mata sah, kapan kiamat jeneng Nabi?" Lha ora usah takok kiamat, wong kiamat niku sangu. Wong kowe tak delok turu-turu yo sangumu apa? Kulo mboten sangu ibadah jeneng Nabi. Sangu apa? Seneng panjenengan, eh? Seneng tok orang lakoni, mboten. Lah terus, kulo ajeng tanglet. Kulo kan pun jujur seneng kali jenengan. Jenengan seneng kulo mboten. Ya iso wong kuwi seneng aku masa aku ora. Nek jenengan seneng kulo, jenengan mesti ra tega ninggal kulo ning neraka to. Ya ya ora wong kuwi seneng aku sesuk kuwi bareng karo aku ning swarga, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ngaten iki, yes, ngaten joget, yes, mlayu. Sayyidina Abu Bakar krungu ngoten niku lho ya Rasul serius niku aku modal seneng tok mlebu swarga iya Abu Bakar mboten modal blas iya
Akhirnya Sayyidina Abu Bakar saking senenge njoget ledek ra modal mlebu swarga. Apa meneh aku njoget. Iya. Sampai Sayyidina Abu Bakar iku jubahe mumbul ngeten iki. Lah niku sing akhire dicontoh kali Sayyid Jalaluddin Rumi dados tarekah namine tarekah Maulawiyah tekan mriki jenenge Tari Sufi. Mau ana ora? Ayo kuwi-kuwi biyen Sayyidina Abu Bakar ngono kuwi. Yes. Biarlah semua. Lagatan. Wono king desa ning sahabat niku nggih. Kangen Nabi. Saking kangene Nabi niku sampai kuru jenenge Sauban. Telung dina ora petuk medhun 3 kilo. Kangen Nabi sowan sak rombongan wong telu jeneng Nabi. Kangen jeneng Nabi. Iya. Tapi kula nek pas kangen niku ndamel puisi. Apa? Nggih jeneng Nabi kula ngelem-ngelem panjenengane jenengan kersa kula tak aturke nggih. Ya sendi ngene. Assalamualaikum zainal anbiya. Assalamualaikum sing gentenan aku Kang. Ambe menira anta Samson, anta Badrun, anta Nurun. Faqul habis ya cari Nabi. Yo naiki PN burjaku nyoh. Paringi burjan saking senenge keliling kampung karo ye. Lah karo sahabat liyane diuber-uber bocah niku. Duper kowe nyolong serbane Nabi ya. Ora Kang. Kowe nyolong. Ora. Sumpah lho ora. Lah kowe kok iso duwe? Aku mau ngelem Nabi dikeki. Nabi gelem mbok lem-lem. Iya, aku mau ngelem-ngelem Nabi dikeki iki. Nek sampean ra percaya sesuk ayo sak kampung teko. Dawane sesuke tenan sak kampung teko. Ngelem-ngelem Nabi kowe ape teko seneng rame sahabat Ali mlebu sahabat Utsman mlebu. Leneng kono iku ana sing gawa terbang, gawa kendang tang tung. Duwadaan Sayyidina Umar mlebu nesu. Apa iki tang tung brebeki kuping iki. Buanting kendange bak pecah. Mulakno ana sing damel hukum selawatan ngangge terbang ora oleh soalnya Sayyidina Umar banting kan kendang. Lah, ana. Tapi ana sing ngarani oleh. Soalnya nih Sayyidina Umar siji, tapi neng kono ono sahabat Ali, sahabat Utsman, Rasulullah, ora apa-apa. Tiga lawan satu, mulo ono sing ngulei. Lah diteliti Sayyidina Umar banting kendang sebab apa? Ternyata sebab Sayyidina Umar iku ora seneng nyanyian. Wong e galak. Nek maca Quran medeni kampung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Melayu kape, setan yang melayu. Ini Sayyidina Utsman Rasulullah. Apa? Sayyidina Ali lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Lapa muni Allah? Mau kok ora? Mau kok ora? Berarti sampean ini ora cocok karo sing galak gak? Galak lah. Coba nih sama jenisnya galak. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti ngono. Sama. Berarti sama nih raca cokor galak-galak. Mulai FPI ya rapayu nih gini bubar. Lungge raca cok. Sing ngono. Sing galak-galak. Sing diri-diri. Mesti lah gitu lah. Rapayu. Sing ngono api lapo. Ribu ngono nih. Misalnya saya di nomor nih galak. Ojo meneh menungso. Iblis diri di nomor. Lenge makane Sayyidina Ali tau sumpah wong kok galake ngene iki ora nek mati takone malaikat mungkar nakir jawabe opo bareng Sayyidina Umar sedo kuburane dikuping karo Sayyidina Ali wong panjenengane wali yo keramat yo krungu malaikat mungkar nakir assalamualaikum salam sapa iku mungkar nakir ya Umar ana gawe apa ajeng takok ya Umar takok apa yo marabuka yo Allah nek apa meneh pun boten sida niku mawon mule. Lari Sayyidina Umar Maulana saking galake ana cerita. Teng kitab buku dulu jan iku diceritakne Ja'ar julun ila Umar bin Khattab. Ana wong lanang teko nang ngene Sayyidina Umar jenenge Abu Dzar. Niku ajeng curhat. Gara-gara bojone cerewet. Bojone cerewet Abu Dzar. Lah ya kurang apa liyane dewa ayuan aku ora duwe malah bojoku cerewet. Tenono tak tukar tambah iku.
Tapi saat durunge tak tukar tambah, aku tak curhat karo Sayyidina Umar, mesti ngerti carane menaklukkan wedok cerewet kaya ngene. Sowan sore-sore, bareng ajeng ndodok lawang, diajak teng daleme Sayyidina Umar, ono wong wedok ngomel. Ternyata Sayyidina Umar lagi diomeli kali bunyai Atiqah. Bunyai Atiqah niku galake ora umum. Bunyai Atiqah niku wong wedok paling galak. Lah jenenge iki dilala persis jenenge bojone Pak Ganjar Pranowo. Niku yo Atiqah niku padha mesti yo galake padha niku. Ngono, rambutnya sampai putih niku lah perkara galake kali wedok niku. Nggih, mlane tertib. Nah, akhirnya warung njur ngomel Sayyidina Umar meneng mawon. Rampung Abu Dzar sowan. Assalamualaikum. Salam. Sopo iku? Abu Dzar ya Umar. Ono gawe apa sore-sore mrene? Mboten sida padha mawon. Terus takok ya Umar, kok panjenengan kuat Umar diomeli karo garwane koyo ngono. Abu Dzar ngerti yo. Bojoku pancen cerewet ngomelan. Tapi ngomelnya dia, marahnya dia tidak sebanding pada kasih sayangnya dengan anak-anak dan keluarga. Oh. Jadi ini sampe nyuntuh Sayyidina Umar saumur-umur gak entuk bentak garwa. Garwane lengone ngene. Lambene luwe cerewet timbang sing wedok gayane kok Sayyidina Umar. Opo? Biarlah semu. Lalu contoh-contoh ge. Bahkan ono kisah sahabat nih lo, saking kepengen ibadah musim haji lo ngoha haji lah isawaya itu waf nih ku geger sak Mekah esok sampai sore nih ura mandek-mandek ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim sahabat geger ki model opo no wong tawaf waf esok tekan sore mek ya Karim tok. Akhirnya sahabat matur Nabi jeng Nabi ono aliran sesat kita jeng Nabi. Nah, wah nanti yang tawaf nukut kita esok sampai sore namang ya Karim tok jeng Nabi. Mosok akhirnya kanjeng Nabi nili iteng Ka'bah. Onten tenan. Ya Karim ya Karim ya Karim Nabi isopo model ini. Suwe-suwe kanjeng Nabi ini rakuat ngetut no buri ini. Pengen ngerti sopo tuh lagi. Lah kok kanjeng Nabi suwe-suwe nilo no. Ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim. Ya Karim, ya Karim ditirokno Nabi niku nesu wong niku. Alah sapa mburiku wani nirokno aku tenan tak banting. Suwe-suwe tenan mbuangkel Kanjeng Nabi cekel-cek dipicing kowe ya sing nirokno aku ya Karim ya Karim ya. Iya, apa? Oh, titenono nirokno ya Karim, awas kita gowo ning ngarepe nabiku. Tak kandakno karo nabiku. Mak tek ngono Nabi. Lah iki sapa Nabi kira-kira? Nah sopo nabimu kang? Nabiku Muhammad. Muhammad sopo? Muhammad ibni Abdullah. Hah? Muhammad maktek berarti umatku dewe iki jare-jare. Nah sampean wis tau petuk Muhammad durung pokoke kowe engko tak goro tak banting meneh ning kono. Wah akhire nabi niki anu nangis. Cek. Ya Allah umatku dewe. Niku nabi muwun niki. Karena apa terharu. Lah sing niki malah seneng. Lah ngono tok nangis. Nabi ta men nangis akhire sampai aras guncang. Ya Jibril tilii lah apa nabiku kok sampai nangis ngono. Kok nangis iki lha apa? Tilii. Lu ya Muhammad, sampe nangis tak kira kena apa dibanting wong iki ta ngono. Ora Bril, Bril. Aku iki lu mau iku ya pengin ngerti wong iki tawaf ya Karim ya Karim. Lah aku suwe-suwe iku ngetutno lah tak tirokno wong iki nesu. Lha kok aku cengkiwing dibanting ngene. Terus aku arep dikandakno arep digowo ning nabine. Lah kan tak takoni lah nabimu sapa? Lha kok jawabe Muhammad. Muhammad kan aku, Bril. Ya Allah, berarti wong iki runtuh petuk aku, Bril. Aku terharu, Bril. Sakit, Bril. Sakitnya tuh di sini. Oh, berarti. Bicara. Ya wis, wis. Timbangane sampean dipiting terus wis ngaku wae. Ngaku wae ya Rasul Muhammad. Akhirnya, Kang, wis tau petuk karo Muhammad durung engko tak goro tak banting kene ngono. Mas, sampean ngerti gak Muhammad? Durung kowe pokoke ora pokoke tak goro no. Muhammad iku aku. Muhammad iki no ya nabi kula mboten ngerti panjenengan ngapunten. No wangi. Kula king desa jeneng nabi, bodho kula jeneng nabi. Niku sak kampung sing paling pinter kula tok jeneng nabi. Isone ya mek ya Karim niku jeneng nabi. Mangan ya Karim, ngising ya Karim, ya Karim.
ternyata teng mriki kok pinter-pinter. Jeng Nabi kula wis ra rumangsa mlebu swarga Jeng Nabi nek mboten panjenengan jak. Mbok sesuk kula niki nyuwun dijak Jeng Nabi teng swarga. Iya kok sesuk tak jak. Iya. Ngono wong Nabi. Yes tu Jeng Nabi. Iya, engko tak jak. Yes. Joget yes. Ngono. Bawar ngono jarane Gusti Allah. Ya malaikat Jibril kandhane Muhammad. Ojo soleh seneng sik ngono, masih sesuk dijak Muhammad Nabi ku mlebu swarga, kandhani dosane ya tetep tak itung. Akhire Mas, ternyata jare Gusti Allah sampean ojo seneng sik. Ternyata masih tak jak mlebu swarga, dosamu tetep diitung. Napa Jeng Nabi? Dosa kula diitung. Diitung dosa kula, kon ngitung. Ra wedi kula. Dosa kula nek Gusti Allah pengin ngitung, ken ngitung. Tapi titenono anggar dosa kula dihitung, Gusti Allah tak cak hitung-hitungan. Duh kok Gusti Allah kok cak hitung-hitungan piye? Nggih. Pokoknya anggar dosa kula mijing kok dihitung, Gusti Allah tak cak hitung-hitungan. Sakpiro gedene dosa kula bakal tak hitung karo sakpiro gedene pengampunane Gusti Allah. Nek Gusti Allah Maha Pengampun, ora mungkin dosa ngene kok dihitung. Nek dosa ngene dihitung, aja atik nganggo gelar Maha Pengampun. Maha Pengampun ngene dihitung jare. Nek langsung lunga pelencing jarene ya Allah ya Karim tak kira goblok dibae pinter. Lunga lemel ana sampean sik duwe sangu akeh. Iku sangu ya Karim tok elu ditampa Kanjeng Nabi. Mulo sampean aja uwas aja sok alok-alok wong. Apa meneh meng mekro ora di jenggot polono ora mlebu swarga. Aja gara-gara dolanan akeh polono musyrik aja. Gara-gara dolan kuburan polono nyembah kuburan aja. Aja dik ngono ya. Wong awak dhewe iki kabeh dalam rangka napa? Kepengin cerak kali Gusti Allah. Nglakoni ngene kabeh ya pengin entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah kuwi jenengane ihsan, sangkane iman Islam niku ihsan. Ihsan niku khusnudzon dateng Gusti Allah ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka ngibadahi kaya-kaya weruh Allah dene nek ra weruh Gusti Allah yakin Allah weruh awak dhewe yakin Allah weruh awak dhewe bengini iki niat ikhlas napa mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ngetokno dhuwit ngetokno waktu lungguh bareng ngetokno klopo ngetokno sedotan ngetokno banyu degan iki de diniati sedaya napa mendekatkan diri kepada Allah njogo urip bareng supaya napa kabeh diwelas asih Gusti Allah amma ba'du lho mukadimah ngaji rampung lho iki lagi mukadimah lho. Lha tereng mulai jare sawu ngaji kok ya meneh mulai. Iki gek pembukaan. Lho ngaji niku lek enten nama badu e. Nggih nek enten niki telem be ama badu. Mumpun tak jam pira? Oh jam 11 ya kok gek. Lah sampean bareng ngene turu aku sik mulai nang Jogja doh. Ah ora enak sampean sampean bareng ngono turu paling kudu nguyur tok. Oh langsung ngono sing ngetek gitu yo. Guys, pokoknya semoga-moga sedaya barokah. Guys, ndang si kucing, muga-muga tetes desa ingkang barokah. Eh, anak putune barokah. Nggih, benjang dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan naimin hamdan syakirin hamdan jawab fina amal kafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi li jala wajikal karim wa adhim sultani. Allahumma ja'alna umata Sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna umata Sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna umata Sayyidina Muhammad. Allahumma salli umata Sayyidina Muhammad. Allahumma barra umata Sayyidina Muhammad. Ya abayna umatina masyikhi masyikhi majidina majidina masyayikh si kucing. Allahumma ufir lahum arhamum mafafanhum. Allahumma tahrimna ajurum latafitina ba'adum ufir lahum. Allahumma jil qabr amr tamir adil jinan. Allahumma jil rumah tafrat jaman al-qubur. Min alilah ilin Allah Muhammadun Rasulullah. Fi haqidun ma'in nerji ila rambi kiru diya tamar diya. Fadukhuli fi'ibadukhuli tanita rabbana adina fi dunia asana.
wabil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.